Minyak pasir ban boten ing wis maring kapuraga kathah para papunden para sesepuh pini sepuh miyang aji sepuh angkat sora ing ayun kathah sora ing para wadya padha alok padha sumurak padha sumusul nganten putri minyak pasiban kang wis maring kapuraga sampun ketinggal makan targa undang kaloro adro priya pisan Adutan api wanita kang sumedya anetepi jendringan gesang ngancik alami madya mersugi ilo-ilo jaring para kira kang dahap piro disarta anglawi laksita harja kuat edi endahing busana sang juru subaba meratinisaken sabagem saluhu tunggal meminta mring Gusti Kang Maha Bawana umawi hastane risa gumanti abet balang gantaya gumanti saking segap linting tinang sunan lawe menangkang Rama Sita niki mardira arsa wis tumuju kalamun tak impondra pecah sanalika pecah tigang warna jenengan Sita sampun nyawiji ateges sesambungane katresnan Sang Hyang Siti dalam sangat bagus kirpa sampun boten badhe wonten pepalaman Hangranu padha ranu wujuding banyu padha tegesing suku risang penganten putri Hamri jiki samparareken raka garwa kinarya ujaring para pakunden pilih risang pengantin putri Hangi Cali Sawiring Sukerto murih manggih raharja kumambang kembang sekar triwarna kang aning bogor kencana mawar-mawar liwat kantil yekti punika dadi pambukaning karya bagus Irfan tumungkul mangis tunggal Aji Jawat Asto kinarya jumeneng sang penganten putri jumeneng jajar jumeneng jajar karang liwat kiri kinarya pralambang bilih katresnan suci boten badhe kabegal malih yekti gemi setiti tuwin pangatian Sang Juru Subaba hanyawisaken sekar bokor kencana kang isine sekar ugi kinarya pralambang lan pralampita bilih risang temanten saribit Hamid jiki samparareken bata naliki bata sarju kinarya murih mangya raharja ing saklamene ugi gumanti sang ibu ngranu padha tumungkul pring penganten saribit kinarya hamiji samparanipun ibu ugi datan katalumpet ugi kinarya Hangi Cali Sawiring Durgana hamiji samparan kanan liwat kiri
kinarya jejak keparing gedhaupan mulih pinanggih jodoh jejodohan samudraning Balirisma. Ing kono sinebutake Balirisma bali ateges papan palenggahan tajem kinarya angrenggani purulayaning tiyasing Balirisma. No. Kang bapa liwat ibu asa sineketan sindur utawi sinebut sindur binaya. Tempul sindur warna seta dalah reta sampun nyawiji risang temanten saribit ngengingi babagan Balirisma. Katuntun wonten ing damparing Prabaya sakuring sang temanten saribit manggih bagya mulya dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin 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 ya rabbal alamin. Nganti antaraning Mridhataya Widya iki kabehake mring bapa kelawan ibu arsa lenggah wonten ing damparing Prabayasa. Bapa sarjuna ibu sampun jumeneng wonten ing damparing Prabayasa gendha mring putra kami nanging butuhaken inggih risang kemanten saiki tasih butuh babagan Balirisma. Sumedya netepi adicara bobot timbang bobot timbang ing kono sampun sinebut bilih bapa sarjo kagungan putra kalih nanging ingkang sinebut putra kang mijil saking buah garbane kok diji kono ugi ingkang sinebut putra mantu. Ing kono putra mantu badhe karengkuh ngabdi tinemu ayu kang hangayomi gurunganing karsa mulih kasebat dan sedyane aji jawab asta prapitisaken bilih keparing keluarga pisan bapa sarjo. Dereng aji jawab asta ing kono kinarya nyuwun mring para pakunden mulih unturing dawa pamuji nyawiji tumuju dhateng keluarga ageng bapa pisan. Kinarya haweteng sekar anggenipun kacawisaken mriki sang temanten saribit ngadani ing adicara Gunakaya. Gunakaya ya tampa srana ing kono tinebus ana kepeng emas sumedya sedya ing tingkat risang temanten saribit sampun nyawiji ngaturaken Gunakaya. Dahar walimah mengku pralambita sasampunipun tumpeng dinar katigas kaprapat kinarya guguraken gegurunganing karsa sang temanten saribit manggiya yuwana ing saklawiran. Dahar walimah mengku pralambita jersak yektine ya kang kapetik saka tembung kalimat tauhid ya kang katindakake ana ing wali matur urus
monggo sakyekine kalimah tauhidan ana liya ing bumelaring jagat kang sinembah kejaba amung Gusti Allah. Ugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinangka utusane ing akhir zaman. Sumedya sedya netepi dahar walimah nedya pait getiring bedrayat badhe karaosaken sesarengan. Jer wonten ing mriku sampun nyawiji jejodhoan kinarya sineksen dening para patunggen miwah para baweksa wonten ing dusun kenika kinarya parentayun dhateng risang kemanten saibit muring adem ayem jenjengenipun poin klapa utawi degan ijo. Degan ijo kinarya kangge sarana unjukan risang kemanten saribit mengku pralambang pralampita uling kemanten saribit anggenipun bebrayan katon ijo royo-royo gemah ripat loh sinawi saribit ngraosaken tumercep jroning nama sasapunipun sang juru sumba napa sidra tumungkul amari kelu pringarsane Rama Dalah Ibu. Suwan pringarsane Rama Dalah Ibu ngaturaken sungkem pangabekti. Kene direcak bagus lan sira cahaya. Ya ing kono kinarya pratandha sungkem bekti marang bapa lan biyune utawa marang rama lan ibune. Mung siji. Kang sariwa bebasan Cirebon Pindharaja sedina. Monggo kuyo direcak bagus tegesipun menapa rama utawi ibu. Siji sungkem mring Gusti kang maha bawana ya kajaba papundhen mring bapa lan ibu. Jalan ing kono bapa lan ibu kang kinarya nuduhake mring kemanten saribit kaya sawetara suwe kang ibu kelingan lan eling marang purwaring dumadi rikala nganggo keng selira ana sajroning guwa garba nama Candra Dosaan. Sira ndak badan-badan kaya ing besok bisa mengku keluarga. Kinarya dadi lurahe kulawarga sing ing tembe bisa kanggo conto pito marang tangga lan keparone. Juru sumbaga maratitesaken durung kapan sepaken malih. Kinarya jam keping gedhaupan kaloro kapan cekaken malih tudhaupan kapetik anggenipun pedak sugih utawi petik citra.
Kuring wahyu kabejan bejo dunya miwah delapan